tonton bersama. Untuk memasuki acara berikutnya, panggung Merdeka akan dihias oleh Ning Lilik Anggraini bersama Cak Sopian Wicaksono yang sering Anda tonton di layar kaca Anda, yang akan menampilkan joget tariannya Tarik Remo Kembar Dua dengan gaya pria dengan iringan Yula Juli Surabaya. Selamat menonton.
Abang dulur, kula meringati hari HUT RI 74. Kula sekali merdeka tetap merdeka. Kurang semangat tak tambahi. Lah iki ponakan munggah. Iki gak pernah tole jane iki citok iki. Langgong to warga TPDD kabeh iki. RT RW Situng sampai Baluk toleh ya tore nyompeh nih kembali rame nih kak. Lagu sobung pun merdeka nih kak. Malejan rame. Pak Inggi, tore Pak Inggi. Ini satu kata dua kata, monggo. Iya, ayo cekelan mic iki ayo. Sumpingan ronde kedua. Monggo dumateng. Kok ada di tinju ae iki? Lah iya pancene. Mosok tinju ronde kedua. Monggo. Wau sing nyumping munggah malih Sofyan jadak ngambul. Tapi lek sumping akeh maine sing apik wae yo. Yo. Pak iki, lek sumpingan sampai akeh, aku lak gawe WC durung mari ya. Cek ndak mari ngono. Ramen to iki. Kayak ngono Pak iki. Oke. Mbok, iki dong panjonge rambalan darungan. Sualan sarungan. Matur nuwun. Oh iya. Tak tutuk nonggo engko tak munggah maneh ya. Cak, tangane ngene. Ngene. Nah. Tak sogrok ngene. Tadi mainannya anak-anak. Lah. Sarungan, capilan, celonoan wis sembarang. Lah iki persipan. Gede wetenge tok kaya dandang. Mbok isine apa njero iki? Ya apa-apa aja masih gede. Ketane diwadahi jembung. Kraine wis mateng. Terus Capan masih cemplung apa ora ini kacau ganteng-ganteng. ganteng apa? Gak ngalor gak ngidul. Mboten sombong. Wis ngono tok. Tapi apik niku sopan timbang liya-liyane koyo wingi niku lho. Lho lha iki. Panitia. Panas, opo-opo. Ah, Sik ta. panas. Halo, cepat. Aduh. Panas lho, panas. Iki basa apa? Halo. Lek ngene sing ngene. Apa e? Oh, gelang. Wah, iki sing duwe pulo ya. Oh, pakai kacamata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa pantunane? Kapal api, kapal udara, numpak kereta api mudhun Jakarta. Ah, ya betul. Terus. Terus Lah iya artine apa? pantunane. Kecepir merambat kawat, masih ndak mampir popo liwat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya iya tibake kecepin merambat kawat. Tapi aja sampe gawe pantun kaya winginane lho. Pring kuning gawe patokan. Turu miring gak wani itu aku. Sampean dhewe lek ngomong. Oh, iki wetenge isine becak lek gede men iki. Iki ayo gak seneng. Ayo weh padha entek-entekan iki weh. Weh, tukang kendang kok dadi gekno kopi weh. Ya Kowe digekno pantun kun setan. lah iya, tuku rujak oleh mbek kerupuk, Iya, tuku terus. roti nang toko Cina, Iya, terus. panjak rada ngantuk, nek kopi nang tokno. Aku ndak tak ngene ya. Tak kira ojen ondem bersih. Mergen Pak Inggih sarang. Iya. Tak kira ke bidang sepeda ing pote mergen kopi larang soot. Aduh. Wis kepek rakyate Pak Inggih iki. Pinter kan. Aduh boleh. Sik. Aku tak nyelek kacamatane. Piro regane kacamata? Nyak ceklen. Pantes apa ora tak gawe?
ireng kabeh wong saiki kae. Oh. Oh ya to kacamata rene. Iya kabeh. Ayo ngomong. Ngomong lah Tak disiapno. sombong kretan. Alina kana tempe dojo bu bengkong do temor. Ya. Sik nyari rosokan wae ta. Iya nyari rasakan. Ngono ki tak lebot ero ge melolo. Itu kapene bengomo desara. Kembang berik lompong keri. Tuku lengo botole ngoling. Arek ele aja ditampai. Menek gono gemblak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik rene. Kok nek gawe parikan lucu, engko dagelane gawe apa? Lakone cawung balik. Iya. Yuyu, wong tempe lor. Isu-isu mangan rujak, wetenge senep. Weteng senep mari mangan rujak. Lawang diinep soal diutak. Oh, wis tunggale turu merek iku mah. Bang iki panitia senenge gam karepane warga ditanggap nolodorok wes kaleksanan wes kaleksanan Tak sombong kereta. Ini kita ya. nah sing jelas ngono lho ngomong iku dirungokno lho. Mboten sombong tretan kula kengkenane Mas Tambak. Assalamualaikum. Mak. Oke, Mak. Ibu-ibu wis munggah sing durung munggah iki Ibu Inggi. Nak sombong dulur. Ayo pepengkok munggah kabeh wedok-wedoke. Nanti Bu Sutam monggo kula aturi. Iya, mari nanggap lu truk foto-foto. Nah, kene foto, kayak dokumen. Ini sing foto. Oh, sing foto hilang. Sing foto. Ono sing foto. Nah, iki kayak dokumen. Mesem titik. Lho, syutinge. Lho, iku wis padha ae kok diedit lak kena. Nah, pokok sampean meneng. Meringis. Lho, meringis ngadep rono lho. Berarti ngadep nang aku. Terus mangap. Apik, lek teko doan koyo guwa. Wis. Lah iki maneh. Amit ngepur jajal titik, Pak. Ngepur. Iya. Kayak Ya dagelan. menawa iso yo njerakan dhewe menawa ya. Iya, njerakan anu. Duduk telu ya. Dina Selasa pasaran krai kula timun nyang pasirian. Mak nyaman kan, Nak? Rasane kayak kate melok ludruk iki. Lah iya. Uripe menungso kaya kabati interi. Padha bingung golek penggawean. Waran aku dhewe ya tahu manol. Aja buka rahasia. Ayo sadar rimo kenyataan. Keno Pak De, tabuhane Pak De. Sik aku takon. Minggu ngarep iku piro rek? Ongkone rek. Oh kok jitu ah. Ongkone. Manut 36 dak. Riko ganggu ae riko. Godhong jati tinggo capil, longgo ati-ati, sing klebon krekil. Langsung oper telu ya. Dangdut ya. Langsung oper telu ya, dangdut. Wis Menung ora. cocok. Ya aku niat nanggap ya. Niat iki. Iki bantu 1,5 juta. Langsung dangdut ya, dangdut. Dangdut. Oh, langsung dangdut ya ini. Dioper. Oper telu, langsung oper telu. Mari entukno wis.
dangdut jare. Ayo ngidung dangdut mari diturno. Stop ayo. Ayo ngaduk. Eling jamanku cek lancing duwe pacar jenenge Neneng areke ayu kathik lencer kuning wong omahe yo ndek kunir dadi pacar Terus, terus. suwe Terus apa dak gak tutup. Pan wis aku lek eling ngono iku eling sapa no? Pak Bupati Asad. Gitu. Dangdut. Lah niki mboten ngideng dangdut mboten. Napa? Oh salaman nggih alhamdulillah. Nggih donga dinunga nggih. Mugi-mugi sampean tambah anake nggih. Rezekine. Niki kula kengkenane Mbak Elo. Ayo Mbak Menteri. Monggo Bu Balai Desa. Bu Balai Desa sih. Bu iki. Pengen tahu monggo. Saking gupuwe. Mulane ndek panggung iku gak gampang ngomong. Surabaya berupa-rupa. Iki sapu tangan mesti ngono iki. Sapu tangan di atas kasur. Lah, Suruh rupa tak pernah lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. cok. Ya ngono nggih pantun sing apik ngono. Anak maneh ya sik tak ngidung. Senajan danae iki tan ari tapi lek dana gawe nanggap lodrok merdeka gak nyonggo Bismillahirrahmanirrahim. Menyang kanal Surabaya. Tuku micin tepak sing atos. Mandar kenal dulur sedaya. Niki Rokim Adiwijotos. adine gak sepiro jotose lho. Katik jotose ngadep nang aku wedi kowe telek dijotos ae. Lumajang Sukodono nek duwe utang ndang saurono. Dumateng para bapak, monggo ingkang nyumping niki angsal kathah. Niki Bu Inggi dereng tampil niki. Monggo Bu Inggi. Ya napa rakyate mun munggah kula remalan darungan, sualan sarungan. Sepatuan Matur nuwun. Sapaituan. Nah, sepatuan katik sisian. Monggo derek Bu Bengkong. Monggo munggah. Kondal temen pokok ojo ibu balai desa. Ibu kepala desa, ibu balai desa. Ya apa Pak Ibu? Rakyat penoi. Mana? Monggo. Monggo yugane Pak Sutam, Mas Suyit. Monggo munggah. Mulai iki. Hui. Hui. Hui, aku padahal karo lho. Hui. Besok tuh kuwo 02 01 ya. Ya. 02 bekecot iku ya. Iya. Besok kok tenan. Iya wis. Oleh duit besok. Iya wis. Piro boleh duit? Iya. 10 juta oleh. Ndak sombong ceretan. Nggih. Gak sombong keretan. Lek aku dikek nomor yo. Lek nomor apa jare tambak. Ayo ngitung. Anjas moro harimau
mi mas miraku la om arto tasih mutan urung layo naning kita para limo perang tanding lan urupis karya mukti duong ayo duong ayu pun kakak pamit balas pinara season yang kedua betul. Sombong eta saya ngoling.
keturutan acarane iki Agustusan nek pentase ana tengah dalan yo jenenge kakaruan mangkat truk merdeka iku wis keturutan acarane yo Agustusan yo pentase ana ning sing mari-mari RP 5 6 7 8 anggap truk merdeka iku jenenge Ulele Salim iku pimpinane intro yuk panitia senenge gak karuan cek nanggap truk merdeka wis keturutan penontonne lanang wedok agak ketinggalan ana sing lungguh kursi ana lungguh lemek ontoran panitia senenge gak karuan nanggap truk merdeka wis keturutan acarane iki Agustusan nek maine ana tengah dalan ngene iki lho Pak Ibu wong seni dituntut ngeten iki dituntut kanggo nyemoni ya ngalak kele naik pena pon se ondung ke jalan nyara tretan tikane kupen tojuk tore petenangka neka kecung Madura rumah dari Bismillahirrahmanirrahim. Pengarana tak caping nah King Polan masa ngepian kening betu pengaran tak nyompeng King Polan cak Sukpian sing ijo sekelangkong sekelangkong mantur paringen sehat lagi lanjeng umur lagi wang leweng arep poleka tak korangan iki teko maneh kae kate ngomong apa marine iki nyok ngomong daripada adu mak ojane mor mak lekening ipandi daripada bula banti kapak engkop pak epong lanjeng omor mak lekening beli ikan gak ngomong ta mosok kok kaya golekan tok samper sarong per samperangan ngalak kaca beles
pikir kerong malam mangken lumakir pikiran nanti dikaring ratin koning lumak padu ngompor seneng kene tak kedungi Madura. Aduh napa tak manis sale manis nang kadu mak jagung aduh napa lamune ngak tak nangis saka aing mata geger ke bibir geger ke bibir melesorat ke kota Magelang melemenyak dompa ejen lamun riwayat Pak Kepala Desa Epong jek sampai maelang lamun engak sompana bin Sewu dulur, mudune kon rusak masyarakat kon. Mudun. Iki elek ngene iki. Syutingan iku elek kotok kon. Oh, ngomong kono sih. Monggo para derek-derek sedaya yang seneng ludruk monggo katuluri nggih kula aturi nyumping. Nggih ya. Niki kenapun panjenengan sedaya niku pasung keturutan nggih ya. Monggo pun ditinggali to saken Bapak Sopyan iki. Nggih ya. Matur nuwun. namun wis durung mari yo. Nggih, nggih. Sampeyan Oh, nggih. Niki wonten napa niku? Pesenan saking Bapak Sopyan. Niki damel WC terus durung mantun. Ya napa nggih? Sampeyan sakaken makon pun. Niki sampeyan iseni kotak niku. Sampun ngoten nuwun. ngene disampeno temen iki. Mosok gawe WC digoreng sumpingan yen. Tak masuk akal. Ya mbok aku jerawakmu kok. Amin ta cintas buru ono arek sisiran ya. Iya, iya. Masih meluk ae rapet. Iya, Semonono. Tak eling. Tak kayak pantun ya. Iya, iya kayak ono pantun. Asamberan cong. Bedhe kotek nek gempir. Seseran kok metoro anak nore apa cedir. Aduh pinter engko. Ayo Dek, aduh lali. Duta kelar boleh mikirin tika relakan Kapal api, kapal udara, kapal selam tanpa pikiran. Bukan permili, bukan saudara, siang malam menjadi pikiran. Merdeka! Apa pandakku jok menyain mun selajeng aduh maksir keseran mun selambek jok kengain Kak Mas mun selambek kus jok kengain mun selajeng mak pemikirna. Stop. Durasi. Memenuhi permintaan dari Waalaikumsalam lah. Dulur Dewi munggah. Alhamdulillah. Muga-muga paringi seger waras panjang umur iki ponaan munggah iki. Pak Sutris guru TK. Pensiun ya durung jane. Muni permintaan Cak Pan ya.
Lagune Salam Kerong. Sakrambyangane sak pira? Du angin. Ini awan joget. Depaki salam kerong mak dari tak tandani ning kok. Iya. Salam arama bener. Tambah kamu enggak joget. Ayo Mbak, kewangono ya. Ayo cak, Mbak. Jugende. Ayo. Ayo tambah. Ayo bagi. Lagi, monggo ini lagune Salam Kerong permintaan Pak Di. Mosok rakyate. Jugende. Tretan panitia semalam mangken pandai apa longgak. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, Bapak Ipung, mudah-mudahan nek jago malih dadosa malih. Nggih. Tahun malih niki insyaallah ditanggapaken malih ludruk merdeka. Matur nuwun. Tarik. Yo. Ayo bersama goyang bersama merdeka. Ayo. Yo, ayo. Aduh, bola sampai buka. Hey. Ya. Bene sing kono joget. Monggo Pak Kepala Desa. Ayo, Bung. Dudu angin, aduk angin, depaki salam kerong dari bulan, salam rama peneku jugende tretan sejeje. Rona mula numpak Honda setator tak endodi cek rona pula noro atika kadungnya serta noro andi cek terona le noro atika kadungnya serta noro andi. Aduh cek pasti nadu kurang malam aduka mak semajena. Aduh angin ada apa angin salam kerong dari bulan salam ke Rama beribu petaanku
tansih dedet. Oke, itu Percaya. ada permintaan lagi, ini dari Pak Slamet ya. Cak Slamet minta lagunya Goyang Tumbang, cuma diganti aja. Jangan jasa lebur seharian. Mereka boleh dajen pentas Pak. Penanggung jawab Pak Mas Slamet Johan. Jago beter, oke? Mau resarena dajen pentas Pak. Dijamin aman, dijamin tunai. Wani munggai rasanya. Ayo, lagu ini cara nucul apa? Sing penting aman. Sing penting aman yaitu. Mak Kualon, oke, Mak Kualon. Ya, Mak Kualon. Besok harus nyari utang ya, Be. Tinggal bapak kawin mana iki mak malah jahat. Aku digrojok banyu wedang. Suwi sunono mawon aduh ma bebek malu makwalon suwi sunono ringawon lo ketiki sun ditepo bapak manyang sun jurut ditepo aduh bebek alingono yo anake sapa aja seru-seru riko nyangisu lingono riko ambi bisa
iki emakku alon ana bapak suntik gendong arep sambat ya wadi ngomong bapak manyang sedera ditepong aduh mak iko ngelingoto esun iki yo anake sapa aja seru-seru riko nangis ngono riko ambis. Ya, terima kasih. Oke, terima kasih. Begitulah tadi permintaan dari semua panitia, ya. Terutama Bapak Kepala Desa, juga Bapak Tambak, juga ada Johan Selamet, ya, yang simpatisan malam ini. Yang penting aman, ya. Oke, karena durasi kami akhiri cukup sekian, ya, sampai di sini, ya. Nanti saya acara yake, ludruk soalnya. Wah, sukip jerakan reok. Aduh, biro kip. Si, biro lagi. Bener tinggi nih. Iki duduk 100 Gi. Iki 200. Si 200 Rinio, coba. Iki 200, iki piro? 50 piro? 100. Tak wali. Iki piro? 50 100. Tak wala-wali 200. Jangan ngomong aib. Ngerap sampai nyanyi dhewe. Ya wis, separuh ref ya. Ayo ngerap sampai. Ya, ngerap sampai. Ayo cilayan Dik. Mana lari oke. Bintang tamune aku ndek ndi? Singosari yo. Ngarap sampai. Ampun kaprah monggo reng Madura, monggo reng Madura ngarap sape ada belete tangga ada ampun sapena bagus tengah besna, bagus tengah besna mun itunya ada bandingan. Tretan bola desi lancing, bola desi lancing
Hah? Aduh bingung katanya ngomong apa iki wis. Iya. Ndak iso iki. Bola desi lancing kapal ngabes sarto abut boci. Ana dulur maneh Pak Ganong iku mangke tok aku. Monggo Pak Ganong. Ayo. Pak Edi barang kampung. Monggo. Biasanya Gunung Sari Pak Ganong. Monggo Pak Ganong. Ya. Oh kalau sudah pulang udah cukup ya. Karena ini durasi pagi. Ya, cukup matur nuwun ya Pak. Ya, monggo monggo. Terima kasih. Ya, ya. Ya, Jula Juli langsung Abi. Selanjut.